ingkang kaeksi. Yai Semar. Apa Senggana? Menika dumugi gisi ing samudra. Aku rak wis omong. Ngalengka saka kene kepalang sing jenenge Samudra Hindi. Ha ya iki. Jerone tanpa wangenan, adohe tanpa tepi. Ha iki karepmu kepiye? Kyai. Monggo. Supados mboten ngribeti lampah kula Kyai Semar, kula pundi wonten Kancing Gelung. Lah nggih Kyai Semar mangkoke Kancing Gelung. Lah terus Ndara Nala Garing, Ndara Petruk kali wedhuse Bagong niki pripun? Saiki aku bakal ngambah Dirgantara. Sampeyan ajeng mabur? Iya. Lah nggih sampeyan mabur. Lah niki wong telu rombongan telu niku napa ngenteni mriki mawon? Ora, kudu melu. Lah nek ngoten kula mangkoke nggen Kancing Gelung napa pundi ngoten? Nggone wis sesak. Aduh. Lah terus aku arep mabur. Kowe wong telu gondelan buntut, buntutku tak udarane. Kowe gondelan buntut. Lah mengke nek napa niku buntute nggih nek kuat. Nek ora kuat coplok, cemplung segara apa diar aku engko. Sampean iki piye, Truk? Pokoke nderekke Ndara Hanuman ki ameng-ameng nyawa. Wis saiki apa kowe pilih keri nang kene? Nek kowe keri nang kene nek nganti pangan apa-apa nek nganti kowe cilik loro mati aku mau tanggung jawab. Lah ya wis melu rombongan wis mati bareng diwujuti ngono wis to, Reng. Rewel men. Wis kene Nala Garing, Petruk, Bagong buntutku tak udarane. Kowe gondelane buntut, aku tak ngambah Dirgantara. Rada maju sithik, Truk. Aku mau ngentuk pucuke tok sithik. Rada maju. Ya mung semono kuwi. Gareng iki rada mepet ngono lho. Cedak karo sopir. Sopir dasmu ngono apa wis ora. Hati-hati. Sing kenceng Punakawan. Wah, jan. Eneng dhuwur kok esis ya, Truk. Iya kok selir. Sayangnya kok ora ana wong ngadus ya, Truk. Kuwi aku kok senengane werna-werna ora. Ah ngene iki jajane karo ndelok wong ngadus ora kepenak. Lah iya. Wah, jan. Ndara Anoman. Apa? Ampun cepet-cepet riyen. Alon-alon mawon. Piye?
Pokoke alon-alon mawon aja disengkake. Lah arep apa? Mpun to, mboten apa-napa. Anu rada mundur sithik, Truk. Rada mundur piye? Kandhane kok rada mundur sithik wae kok. Kuwi gareng ki arep ngapa to kuwi? Mingsat-mingset. Masane kok sarunge dicincingke. Iki gareng ki arep ngapa to? Anu alon-alon mawon nggih, Den. Iya, wis aku alon-alon. Nggih, pun. Rada mundur, Truk. Plung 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 plung. Lah, ngapa Truk gareng kuwi? Ya kaya ngono kelakuane Kakang. Lah, gareng nek ngising to kuwi mah. Wo, dah. Abi tekno apa kepiye? Kuwi kebutane ngurip. Ndarano man? Apa? Kula mboten maido sampeyan mabur dedel ngoten niku. Nek sampeyan nggih iso mabur nerokke kaya anu manuk nika manuk seriti nyamber banyu ngoten niku saged. Ayo bisa wae. Ngene iki kiron mesti guyu iki mesti. Tak bethek mesti. Ayo iso wae gurune Kang. Cobi kaya napa? Caduk krap yakrap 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 yakrap. Caduk krap yakrap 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 yak. Iki sing beca gareng menah. Ngapa, Gong? Ah, wawi. Wis kelakuane gareng ngati-ati para punakawan. Aja ngantek tanganmu keringetan nek ngantek merucut, aja takon dosa. Nggih. Andedel gayung gekono Sira Rama Daya Pati ana yaksa gung cangkrama namane wil kataksini jejagi jroning ware badhok ulam tanpa tuwa mina-mina samudra mila gugu saben hari sigra mulat ing dhuwur ana kumlebat wah dalah wis suwe nggonku lelumban ana tengahing segara wetengku luwih padatan akeh iwak yu, iwak nus, iwak lodan iki kok babar pisan ora ketok. Wah, ketap-ketap ning dhuwur kae apa kae? Kate kaya dara, ora rentengan. Ah, tak serot mlebu nang jroning wadukku ya. Tenggana gya cumangkah meker mris yung kengis ana sak bari sing wadya
tandang riwut gegirisi wah wareg saknalika aku iki mau bangsane ngopo renteng-renteng genep papat sedot mlebu ning jroning wetengku terus kowe terus iki kok peteng ya terus mau pading ngono lho saiki kok peteng ambuh terus iki teng grandul iki apa ya lah sing ngerti sapa iki ngisor iki teng grandul kok melenyek iki wah iki apa to ya ning jero weteng kok rumangsaku teng selemet wong panganan dimplok kok malah ketoke kok teng keruntel darana man apa nolo garek niki tek peteng mentek pundi niki ana jero ning peteng buta lho peteng buta iya truk kene jero wetenge buta Gong kene jero wetenge buta alah kek kepiye waduh nek ngono oh iki ati truk iki iya iki ati iki babat iki iso terus kene iki apa ya truk kene iki ngopo to ya kok kok nguwet-uwet nggon kono wah kok ora penak men aku mangan iki mau tak minggir aku wah Dutane Narendra Tama Narpati ing Pancawati Bathara Sri Rama Badra Angutus putra Hanjani Anuman Gya Piniji wah tak pikir-pikir apa iki mau dudu panganan ya apa bangsane ngopo dipangan kok dadi nyangweteng kok ora kepenak iki kok malah neng gulu kok keri-keri iki apa kok ora penak men wah nek tak utahke mbebayani iki Jinawung kendang suling
anu manangi dung kidung lan saraba swara rum runtut arara sing kidung ngembat tempat tembungnya wah adalah iki bangsane ngopo wujude putih memplak